Kok mriki Pak Carik pinarak ngajeng mriki. Nyuwun pangapunten Pak Lurah nggih. Pak Haji, Mas Bayan. Sumuruping surya wayah sore mendung katon leli mangan kok yo bareng atiku rasa gelo tembang tresnaku ilang muspro ayo cahayu yo Apa pancen pacoban urip iki sliramu natoni atiku apa tenan lalakon sing tak sangga jebul tresnamu nemu wisa apa pancen wis pinesti seliramu kebacut tak tresnani ning nyatane seliramu ra bisa tak antepi pungkasane tak trimo lelakonku nadyan bareng srene ati moga Gusti paring pepadang kabeh lelakon urip iki lumantar cinde balas gong balapnya Indonesia Rainbow sound system profesional biang pites live streaming pokoknya monitor yang dalam itu jeng monitor masuk sumuruping surya wayah sore mendung katon lali mangan kok yo bareng atiku rasa tembang tresnaku ilang muspro Rini pacoban urip iki sliramu natoni atiku sing tak sangga jebul tresnamu nemu wisa apa pancen pinesti seliramu kebacut tak tresnani ning nyatane seliramu ra bisa tak antepi alah Mbak Rini
Bungkeng kok ya wis gayeng dhewe. Mas Bungkeng. Mari nih. Das pundi? Di awan mau aku kan yo WA karo Mas Indarjo ning rumah sakit. Pripun, Mas, Mas? jenengan kersane enggal sehat ngersane lagu napa kula kintuni. Nggih. Lek balesi aku engko bengi tak moro nyanyi dhewe. Alhamdulillah wis sehat tenan. Alhamdulillah ngene wis jenenge wis sehat tenan, nggih. Kandhani. Rini. Seterusnya sehat selalu nggih Amin, Pak Care. Mboten sah dadak ngombe impus. Rini. Kuwi iki lek Iya, diopname yo. mergo sesasi utawa ora krungu uga. Amin. Oh lah iya. Anu napa niku sing mburi pun anu ndang ditokke. Engko nek kakean tumenek kon gremyeng. Apa iki dahare didalke nggih. Wis pokoke aja digawe dinas sing kaya-kaya liyane. Nggih, niki Gone suka Pak pari De suka. pokoke wis pokoke ndang cepet. Suka pari suka seneng-seneng nggih Pak, nggih. Kok aku ngremjeng. Kan kang tumenek gremyeng ya watak guys. Ya. Awas iki patak lho, Yu. Ra krungu uga sesasi ngono iki kok Rin njaluk diopnam kok Rin. Yo ayo. Pungkasane tak trimo lelakonku. Natyane bareng Monggo dilunjung Dimas Gareng. Pak De Bungkeng monggo langan bersam kesana Ayo gayeng. Mas Kendut RCM Mania. Mas Primet nek. Mas Cari Agung. Yo. Dek mau bengi wanci jam siji kedadak tangi krungu wong nono jeng wilis alon alon aku ngajak guyon terus mandeng wilis ilang jebul tak kira sing turu awur aku wilis bareng aku ngliliri tibake guling wah jantenan Ayo tek empuk ngono. anggane to dasare gak iso ngentut tok ya ana ya Tek gak pola ngono to. ya gak pola gak iso ngentut tibake guling tibake Aduh gombreng aku kader amopi yewo yang video syuting live streaming Rainbow Sotista Cindy Laras gong balapnya Indonesia monggo Mas Kendut juragannya mebel kerancang
Mas Sendu Bakso Srikaya Padang Iya. Masuk. Dek mau bengi wancing ne jam siji Kedadak panggil Roko wong nono masuk Mbak Wilis terus mandek Wilis ilang jebul guling Kengko gak nganggo mandek bablaske tulus sing tresnaku Oke. sing nyanyi Mbak Dewi Mayang ya tulus sing tresnaku monggo monggo diajeng Dewi Mayang Druwo diloncong
Beauty Coca-Cola Wilujeng midhangetaken. Yen sinawang ana netra sapa wonge sing ra nandang tresno janur kuning lengkung-lengkung sapa wonge sing ra nandang uyung selira ora bakal lali najan sewindu sayangmu bakal tak tunggu cara dapat yo Tresno iki ora menjadi saya suwi malah tambah nyiksa waton kowe ra bandingke senadyan aku wong ora Dek Rin yo, masih yo. Masuk yen sinawang ana nang sapa wonge sing ora andang tresna janur kuning lengkung-lengkung sapa wonge sing ora nandang monggo Pak Sare Rasa tresno rena nanging aku ra bisa duweke godhong kates dadi jambe setetes tresno nganggo tangga ati aku iki mari tenan matur suwun sanget Pak D nggih, Pak D Tarmo. Alhamdulillah. Nggih. Kula bar niku nyuwun pamit. Wes. Mangga Pak Pokoke Care. giliran iki ya. Nggih. Piye gara-gara apa, Mo? Gara-gara sinden. Ramuno jeneng gending utang. Tresno iki ora menjadi Iya iya iya.
anggoleki sing tak tresnani klinci ucul masuk ojo bedok aku terus balik yang Semarang klinci kulus ono kandang jangan teri jangan no keri asik Ayo. slow manis deh kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lames yen mesem manise ngungkuli madu oh gampang larane atiku Tambah ganteng yen ora seneng padang kok sing alit mas namine kempul ngalor idul sampeyan gawani gedul yo kembang mati aduh dek dironce-ronce setengah mati aku naksir kowe pasar turi mas neng Surabaya aku ngerti sampeyan senenge nglodho diiris-iris aduh dek buah semangka wulan wong manis besok wae sapa memang lidah mas lidah bertulang pandai bersilang watake wong lanang Cinderes kok dalamnya Indonesia Rindu sound system profesional Dian Filosofi Live Streaming manis dek kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lames yen mesem manise ngungkuli madu kaya bisa nontoke jantungku ganteng mas sampeyan pancen ganteng tambah ganteng yen ora seneng padang kok sing alit mas namine kempul ngalor idul sampeyan gawani gedul kembang mati
yen gombrong katon mentorong yen besengut saya tambah patut rupa ora sepiruwa pranyata tansah dadi kembang desa bacaan kaya sinden panggung dedek lan celengkung-lengkung batu nonong ireng mancung rek maneh ngandan-andan ngemban bakung rondo desa umure setengah tuwa nanging isih kaya kenya sapa jawel mestine bakal kintel terus kecante sinde lara ora ganti pasangane durung mesti yen dadi jodhone ana kene ayu dhewe emane dadi rondo limo anake yo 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 Yuk semangat kerja untuk rekan-rekan Cinde Laras gong balapnya Indonesia. Devo yen gombrong katon mencorong yen besengut saya tambah patut rupa ora sepiruwa pranyata tansah dadi kembang desa bacaane kaya sinden panggung dedek lan celengkung-lengkung bathuk nonong ireng mancung rek maneh ngandan-andan ngemban bakung rono desa urip nanging kaya kenya aduh sapa jawel bakal kintel terus kecante gonta ganti pasangane durung mesti yen dadi jodhone ana kene ayu dhewe emane dadi rondo limo anake monggo Pak Darman ya sing joget Pak De Lempuk karo Pak De Bongkeng. Yo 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 yo. Ayo Mbak Rini ladenono. Sawang ledak ajeng golek bali maneh kandem kenderia kandem manuke apa mas manuk jalak menco aneng witing salak yen mencelok aneng witing salak saweg Piyai sing semboto Pak De Lempuk kuwi. hat singgel
ruget-ruget. Untek. Terus mengkurap. Bali mlumah. Bali maneh gandem genderia gandem manuke apa manuk podang mencaan neng papa gedang yen menclok neng papa gedang sabuk lek hat senggelek bali melumah tengil Ayo sing tengil-tengil apane sing dilempuk. tengil kok sing tengah kono sing urup ya Mas Dek liyane ora ya. lah iya to Sing urip nek kono tok ya. tengil ki ya driji bareng waya ya jane. kok gur kono tok tengil terus mengkurap terus jengking Mas Manute dilempuk. sikile munggah siji Bang, pipis kuwi. Bali maneh gandem genderia gandem manuke apa manuk blekok mencaan neng witing tala yen menclok neng witing tala sama Wis reget kabeh kelambimu karo kathokmu dilempuk. mesake lah ya wis ya mesake anune reget kabeh ngono kuwi kok lah iya omahe adoh sesuk dadak umbah-umbah enek sing umbah ya ora hat senggelek wis apa urung iki sing turu iki wis apa urung Mas Dilempuk wis meneh. urung kok oh bali mlumah njaluk ditengil apa kuwi terus ngadeg bali mlumah meneh urung ngadeg kok bali maneh gandem genderia gandem manuke apa manuk mencaan neng witing salah yen menclok mencaan neng witing salah
sing rada mesra, Lis. Iya, Pak. Saiki, Pak. Iya. Ning opo sliramu tega ninggal aku kaya tanpa rasa hatiku rata-rata dagestiku nyuwun ngapura spesial buat Gundang Mania. Iya, Mas Teguh Padang, Mas Teguh RCM, Mas Dul, Danu Bayu, Arif. Iya, iya. Wong Aku ora bisa lali mung sliramu keputan ning ati Tiada sapisan katamu Kaning keting Ngerasa tresnaku Rino wangi dan sanungku Nyarap-arap sobat bayimu Pacare sliramu sing tak tresno kepane wong liya aku wis kebacut tresno nanging ati kumbok gawe lara wis jagas cangkeme sapa kuwi Bongkeng bongkeng rusak Ning opo sliramu tega tinggal aku kaya tanpa dosa hatiku rata-rata dagestiku lo nyuwun ngapura iya aku wis nggonono Monggo kantor Mbak No. Udang putu udang wayah. Rumantar cindi laras kekabyantara. Loh. Lanange dhewe Mas ana wedok dhewe anakku lanang takku sayang dolae anakku sing bagus dhewe dolae besok pinter sekolah ya mas sekelas whisky selawase aku lali gunung-gunung digawe sawah nek kepiye kono kebayani durung digawe salah nek kepiye kono nglakoni Tukokno oleh-oleh yen roti aku ya emoh takokno nganti jelek yen rayu tumini
aku ya emok ayo yo ayo yo penak ya YouTube ini anak dhewe penak mas anak wedok dhewe anakku lanang aku tangata sayang etan kali kulon yo kali arepnya priang rano watem etan agamati kulon mati delonco bojo mania dasar bagus berprasaja aku tangi bercayu aja mau bicara nasoyen dituturi sibu supaya selamat rahayu ngudang anak Tanjung Perak cocok monggo penara Boyo Dewulan karo Mbak Wilis
Culture dimanapun berada, selamat menyaksikan Mbak Ani, Bebek Mania, juga semua pendengar dan yang monitor Karta Lewo. Iya, monggo Pak Lurah. Wayah wengi udan krimis ra wis metes dadi saksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah budak kalbu rasa kang tak empat agame larang dadaku liwat tembang kangen moga bisa dadi tambah kangen iki nandang uyang rino wengi. lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang Apa lali, apa pancen wis ra ngerti sak tenane aku bang tansah setya ngenteni beline endang manise esemu liwat tembang kangen iki wujud tak tresnanku. Ayo Pak dibungkang. lek bung Walah. laras asik Masuk. wayah wengi udan krimis ra wis banyu kang tumetes dadi saksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu Sumilire angin tansah budak kalbu rasa kang tak agame larang dadaku liwat tembang kangen moga bisa dadi tambah kangen iki tandang uyang rino wengi. lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang Apa lali, apa pancen wis ra ngerti sak tenane aku bang tansah setya ngenteni beline endang manise esemu
ing kalbu Indra-retna tan katon malela pawelingku biyotan saeling nadyan ato rasaku tansah sumati aku kang nandang broto lilanono jaget mring sliramu tansah gendeng renteng koyo mimpi tuna sliramu kan dadi mani ing kalbu Indra-retna tan katon malela pawelingku biyotan saeling sadyan ato rasaku tansah sumandhe Rino wengi aku bukan sangen seni asih dadi usadane aku kandang rondo lilanono jaget mring sliramu tansah gendeng renteng koyo mimpi tuna
Asik. Yo Karang Taruna ndang digoyang yo. Ndak anggap yo. Asik yo. Ayo. Masuk Pak De. Ning pretelan pungkruk welingmu karo aku yen jaluk dipatho wantine jagone kluruk aku budal metruk kowe karo deklak teklu monggo Mbak Dini. Laras. Neng pertelan pungkruk nganti sprene ora bisa tak laleke. Sabene kelingan sliramu aku nunggu ana kene nganti tekan sore. Kasih sinerangan kalau ndak sinde laras. Audio sound Rembo. Asik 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 asik. Yo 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 masuk. Neng pretelan pungkruk welingmu karo aku yen jaluk dipatho wantine jagone kluruk aku budal medhok kowe karo teklak teklu. Sasat kesiram madu nalikane ana rangkulan Neng pertelan pungkruk nganti sprene ora bisa tak laleke. Sembah nuwun Pak Dharma. King
diajeng Rini peledut yo karo Mbak Wilis yo Mbak Wilis sawet
Stasiun Tugu. Monggo. Sing nyanyi sapa? Om Mangga mana? Asik. Ayo gang. ing wengi iki nalikane pisan ketemu tapi risamu pamit aku pamitmu bali ning kuthaku Sewisal buat dulur-dulur pesate. Lagu kebangsaan konco-konco dari PSHT-nya. Thank you, matur nuwun. Konco-konco Jatimulyo janipun ugi saking pendatang. Asik. Namung cekap semanten saking Bapak Parmo Bota Glongso Jatimulyo Kedeng Jero Mojokedang.